Mahardika ing tias ing kamardikan. Rahayu rahayu ingkang samya pinanggih. Nugroho miwasih wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati Bumi Minatani. Sasampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Minangkani pamundutan keparenga ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos ingkang mawi ira-iraan. Purbasari Purba Larang seri perangan lutung kasarung menda kayangan. Dalang sarta pendapuk katindakan Roko Mas Anom Suharyanto. Asisten sutradara dipun tindakan Dimas Eko Pranoto. Pangeprak katindakan Bapak Suhardi Wondene Pranoto Pakliran. Dipun tindakan Bapak Yoga Sakonco. Tata dekorasi katindakan Bapak Sutarto ingkang dipun biyantu Dimas Alek Rasmijan. Teknis tata lampu katindakan Dimas Budiono Batak. Lighting katindakan Dimas Ladu Aldiansah. Wondene Pangrengga Busono. Katindakan Dimas Agus Wijanarko. Kanthi pangliing Swarawati utawi pesinden dipun tindakaken Ibu Sri Murtiningsih saha Ibu Suparyana. Pranoto gending katindakaken Dimas Hadi Prayitno wondene Wiraswara dipun tindakaken Bapak Miranda saha Dimas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari katindakan Dimas Ari Semprul, Roko Mas Edi Watono Sarto, Dimas Udin Galdowo. Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audio ingkang dipun pangersani Roko Mas Gentong Kawa. Wondene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Sepisan nggambaraken wonten ing Kadipaten Kuningan. Adipati Tejo Baskara ing dalu menika kaparagani Roko Mas Judek Prakoso. Tejo Lelono katindakan Roko Mas Andi Prastyo. Tejo Kesumo dipun paragani Dimas Bagong Sutrisno. Wondene para prajurit karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Atekan salajengipun nggambaraken wonten ing Kraton Pejajaran. Prabu Manjusri kaparagane Dimas Bagus Suyanto garwa katindakan Mas Uut Sutriana. Patih Doroseto dipun paragane Dimas Abi Rojali.
Moho Sengara katindahaken Dimas Beguk Wiyanto wondene Mahapati kaparagane Raka Mas Anom Suharyanto. Atekan salajengipun gambaraken wonten ing Kayuangan Salendra Bawana. Pukulun Guru Dewa ing dalu menika dipun paragani Bapak Begek Ari Warsito. Bedari Cahya Irani katindahaken Mbak Ayu Sri Poncowati. Cahyaning Rum katindahaken Nimas Wiwin Winarsi. Dewabu katindahaken Dimas Eko Pranoto. Lutung kaparagane Dimas Abdul Sutopo. Cingkara Bala ing dalu menika dipun tindakaken Dimas Kipli Santoso. Wontene Bala Upata kaparagane Dimas Kundi Asmara. Pikulun Indrajaya kaparagane Dimas Bagus Plompong. Purbasari katindahaken Mas Diah Maharani wontene Purbararang katindahaken Mas Menik Widyawati. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami katindahaken trio pelawak Wahyu Manggolo, Cak Sendur, Dimas Rokim sarta Bapak Mogol. Mban katindahaken siji Arum Somplak kabiyantu Sisoak Indah Kalola. Mekaten kala wau para kadang budaya Sutrisno menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Kita sagutrah kulawarga ageng Wahyu Manggolo namung ngaturi sugeng lenggah sarta sugeng amriksani ngantos titi purnaning pagelaran. Dun dun.
Oh nggih nggih. Keng supaya jeneng sira sak kloron iki sowan ing pengarepanipun Kakang. Lah rikala semono jeneng sira iki tak kon nyandra apa sing dadi kekuranganipun Kakang rak kaya ngono. Panjenengan kados ngaten. Rikala semono kowe mangsuhan piye? Dampar Kaprameswaren tasih. Ya, Menika cacatipun. kowe uga kaya ngono. Hawa kosok wangsulipun panjenengan menika pinangka pengayoman tasih muda tumaruna. Iya. Kok dereng gadah garwa pinangka sandingan dumateng panjenengan. Rikala semono aku kandha bloko sak tenane wis ana wanita sing condong marang rasaku ora ana liya Purbararang saka ing kraton Pajajaran. Ya toh? Nggih. Lah rikala semono kowe uga nunggal karep kepengin ngayunake Purbararang saka ing kraton Pajajaran. Nah, Mila kanthi menika sedaya sampun dipun rembak kanthi cara musyawarah. iya. Kula lan panjenengan sakatengipun nunggal karep ampun ngantos sami dredah mung perkara sawijining wanita. Ya. Rikala semono kowe duweni Iku apa? ego sing piye ngene? Nggih, Ondo. kula ngaten nggih. Iya. Panjenengan lan panjenengan pinangka kadang lan Iya. kadang. Perkawis wanita mawon kok sami dredah. Ya, iya. Niki nggih kirang prayoga. Digeguyu kawula. Leres kados pundi alokipun kawula. Ra ngaten. Ya, Saking pemanggih kula panjenengan lan panjenengan monggo sarengan nglamar kalih Purbararang. cocok. Menawi panjenengan katampi. Ya. Panjenengan nggih ampun runtik ing penggalih. Ngono ya. Dawa kosok wangsulipun. Bener. Menawi panjenengan ingin dipun tampi, panjenengan nggih ampun gelo atinipun. Nek kok upama penglamarmu sing ditampa. Nah, nek pengamal sing pertama, kowe tak pateni. Purbararang tak jaluk. Kok saged. Lah piye? Umpami panglamar kula niki katampa. Nggih bejane urip kula. Ngono ora kena dijaluk. Ini Ibu, mergo kabeh wis ana rembug sing kumathok. Ngaten, Lah iki nggih. kanggo mawe kami. Kok upama ing mengkone penglamarku lan penglamarmu dhewe iki ditampi. Mesti lara atine. Nek gelo. Gelo atimu. Lho, Ya urung tan murunga bakal ndadekake peperangan kaya ngono. Betul, nggih. Lah iki siagane prajurit ana ing Kabupaten Kuningan keng supaya cepat-cepat berampen. kados ngaten. Iya, ngono. Siagake. Panjenengan Kang Mas. Kok Kowe iki sing paling cilik kok. Kowe iki sing cah enom kok. Menawi ngaten nggih nyuwun modal sawetawis. Pratantomo. Syaku makaryo. Esti sanjoto. Lumaksana magito-gito. Tandio. Tandio. Sampun Kang Mas. Jas, jas, sesuk iki terus.
saderengipun awit tembis pisan menika kula pinanggih kalian panjenengan sekalian. Wingking saking pundi gadah asma sinten lajeng wigatosipun menapa ngantos saged wonten ing tapel wates kraton Pajajaran. Dipun wanoaken kemawon. Nami kula Tejo Baskara. Tejo Baskara. Bupati daerah tingkat 2 Kabupaten Kuningan. Saking Nggih. panjenengan Tejo Lelono, Bupati tingkat 2 Songkel Mereng, Jawa Tengah. Tejo Kusumo Tejo Kusumo. klebu bupati ana ing Kadipaten Kadiwono. Mun dijawab Kadiwono. Lajeng kosok wangsulipun panjenengan niku sinten? Dipun tepangaken nggih diwanuhaken kula Dara Seta. Dara Seta. Dara Seta. Dara iku apa, Di? Manuk. Lah Seta. Uteh. Lah nak Dara Seta. Manuk teh. Uteh. Kena diare merpati androjo betul ngono lho ya. Dara petak. Nah, Dara Seta. Kalbu warangka ya pepatih ana ing Pajajaran. Patih wonten ing kraton Pajajaran. Jawa Leresan obat tembung ki Nawi kados ngaten dumawah leresan. Napa to sebabipun kok ngantos kula caket wonten ing tlatah kraton Pajajaran namung bethikipun kula badhe nyocokaken kabar. bab menapa nggih? Menapa leres menawi Sinuwun Prabu Manjusri menika kagungan putra putri ingkang asesilih Purbarara. Mboten lepat. Saestu Leres. ayu ta mboten? Walah ayune tumpuk undung. Ayune tumpuk undung. Tumpuk Kados undung. ayu sak dhuwure ayu. Sak dhuwure ayu. Menawi wonten ing alam kadewan kados sinten? Lamun to dicandra alam kadewan kados Dewi Sri. Dewi Sri. Wah yo ayu. Ayu. Lan alam pewayangan. Alam pewayangan kados Dewi Sinta. Wah. Bojone Sri Rama. Leres nggih ayu. Cocok. Lan ning alam selebritis. Alam selebritis kaya sapa, Des? Kaya Dewi Bersisik. Wah, Kok Dewi Penyanyi Persisik? dangdut iki lho. Dewi Persik. Dewi Persik ora Dewi Persisik. Diganti. Lah ning alam Wahyu Manggul. Alam Wahyu Manggala kepengin ngerti Nggih. kaya sapa, Des? Bu Mari. Kaya sapa, Des? Nah, ngeten. Lah ning kula niku bupati ingkang Tesih Joko. Sampeyan kok kaget? Enggih mawon. Panjenengan ngendika Tesih Lho Joko. pancen kula Tesih Joko. Niki nggih Joko. Sami Joko. Kula nggih Joko. Biyo. Undes. Jamul ra. Bupati Sakatrine ngandhakake isih Jakiyo. Joko. Isih Joko. Nah, Delengen. Ini sejoko dudane sepiro. lho pancen kula tansah nengenaken bab perkawis negari. Kados ngaten. Kula kepengin nglamar Purbarara. Heh, Ngamar Purbarara kaget neh. niki mawon menapa panjenengan boten kula pawarta. Bilih kusumaning Ayu Purbalarang menika sampun gadahi garwa. Lho. Sampun kawangku dening kakung. Leres. Saya garwane niku mboten menungso. Boten. Jin Gandharwa. Yo malah sansaya boten. Lah kok dudu menungso? Garwane kuwi saka kahyangan Salendra Bawana. Ya dewa kang aran Pikulun Indrajaya. Sampeyan nggih percaya? Aku ora percaya wong Betano. Purbalarang kok dipek bojo karo Pikulan Indrajaya. Kula nggih blas. Pikulan. Pikulan. Jagat niki pun diperang-perang. Nah, Dewa entuk Dewi, leres. Raseksa entuk Raseksi. Kados ngaten. Karna entuk Karni. Karma. Sarima entuk Sarimi. Ning jeneng bebrayan menika mboten saged diitung kanthi
jeneng nggih. Jeneng nggih kados ngaten. Awit kula kathah wong desa-desa gadah anak nggih kalih gendruwo. Oh iku anak kalih gendruwo. Iki mawonan pundas niki tanggane anake sunati gendruwo lho jajal. Ening sedaya kala wau ngae kodrat mila saking menika dipun pisahaken mawon. Oh. Lho mengke rabean kelas pinten kula ijoli tikel teko. Lho, yen kaya ngono aku bisa duduk pawakon. Sampeyan sak katrine tidak ana ing kraton pejajar ora gawe tentrem ning gawe derda mergo kepengin misahake kusumaning ayu kurbola. Mboten ijet lho. Panjenengan tetep baca. Nggih. Pepalane kula lan pasti.
Gaya menyogok orang. Aja wong kowe sing maju ning palagan. Ora sesembahanmu kae sak telune maju ngadepi aku. Ora bakal mundur. Mulai nang kene apa? Apa? Musuh iki. Ye! Mari kowe. Maksudnya apa? Makanan bisa tak kirim. Kalau kue no, ajar. Ya, iya. Ayo. Dibuktikan yang papan kena sapa sing bakal kemarin pagi. Maju kowe. Orang yang papan kena orang bagus, siji mundur, siji kali metu. Sawangan kae. Kanca rawe padha basa-basi pindho babagan pacing. Kowe becik mundur aja maju. Ngotar ngajar ana kabupaten Suge kedel Bondowani. Dene apa ora? Jerbasuki mau prabya. Sapa wae kan Dewi Panjama kudu kanthi mau pengorbanan. Ayo, sumingkir kok mati kawan kene kowe. Nanging ora ono tinanang mati saka pelintang. Yen kowe bisa ngembari kawujudanku, aku bakal manungkul karo kowe. Asal tak ngerti nek paman iki. Ayo. Kau sadar tak komen kalau harapanku. Wong kan wadah kudang ilmu. Hei.
kepala kunti, kepala kunti, kepala bunda, bunda lutut kaki, kepala bunda lutut kaki. Aduh, kepala kunti, kepala ini pada tuh ya. Halo, halo, saya kembali datang. Aduh, cilaku nengisor galak.
Ayo guys. Joget bersama. Oe, oe. Waduh, kopiah. Asik, asik. Oke. Goyang sithik to. Waduh, wis sampun kesel. Oh, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Perkenalkan, nama saya Muncul. Nama saya Endang Sulastri. Walah, antis ya, Rek. Antis, Kang. Semribit angine barudan barang. Walah, alhamdulillah wis ditimbali nang desa Timbriangan, duku Timbriangan, desa Tegal Dawa, Kecamatan Gunem, Kabupaten Rembang. Acarane Walimatul Khitan nggih. Nggih. Wah, alhamdulillah wis ditimbali ya, Dek. Muga-muga sak bubare nimbali ketoprak Wahyu Manggala sing kagungan kersa rezekine ora lokak ning tang saya kebak, amin. Wah, rezekine mili kaya banyudan sore mau, amin. Sehat kabeh sak keluarga, amin. Selamat kabeh sing nanggap ya sing ditanggap, amin. Amin. Wah, banterem. Aku ya pengen selamat, Kang. Selamat gak melok kowe wis. Melok ndi? Melok kono. Alhamdulillah ya, Dik. Wis ngene lho, Dik. Wis didongakno bengi iki ya disyuting lho RHS, streaming, bolo YouTuber, WM Lighting yo. Alhamdulillah matur suwun wis diabadikan tiap malam ngono ketoprak Wahyu Manggala asli saka desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati ngono. Wah, iki sowan Timbriangan neh, Dik. Kang nanggap ketoprake mamogel piye carane, Kang? Gampang, telepon nomere. Nomere pira? Lungono tak wacane kabohe Pak Bo. 081 enak ya, Dek. Omre wis ana nang layar televisi, nang papan ngarep iki ngono karek dudul HP-ne. Wis ngene ayo bareng-bareng ndelok Wahyu Manggala nang endi jenenge iki? Timbriangan sesuk nimbal nang Tegal Dawa, Dik. Ayo dijenane. Sapa bener? Woi, pocong. Asik, aku melok cingan. Asik oke goyang ngene-ngene. Wahyu Manggala.
Ose, barungan pembeli, dewangi tata pilih. Ose, wow. Matan Simon Wahyu Manggolo iki. Woi, Wahyu Manggolo. Yen kuwi sembacut iki adep ono terus itu. Ketapno sabutine. Suke kental bodho. Yen foto sikrate koyo Yen nyoto satria Panditan ing ngati yen pancen kowe den kaya ayo maju mesti mati sing prayetno sing olehno mesti sedulurmu mesti makare padula sapa oleh becikake tinggate produk jajaran. Wis dadi sumpah ingat. Kamu tuh aku durung bisa mboyong anane Purborana. Aku ora bakal bali ning kana. Ning kene adep ono siji mboko siji padha sing bali jajaran mung cuat.